awakmu tak olesi banyu sungut kuwi ora iso mati. Masa? Iya tenan. Diolesi napa? Banyu sungut. Wis terserah lah pokoke aku gleleng. Yo. Kok pamer ning ngarepe Garing karo Petruk nggawa keris wetengmu tok suduk dhewe. Kowe ora apa-apa. Siap. Debus. Heeh. Debus. Iya. Debus ki ngapusi. Ha iya. Kene rasa. Kene ki ting clekune. Dadak goleki nggon-gonane. Ana wonten tumbak tak dudut, sampluke sirahe. Surtayu men iso salto kaya sampean wae lho. Heeh. Malah kula melu mencelat e. Jenenge kowe urung kukuh bakuh. Durung sentosa awakmu. Jan gleleng tenan. Seneng aku. Gemes ya aku karo sampean. Wonge uncul aku uncluk. Kaya wong petuk dasmu kuwi. Nek temandang ampun ra jama-jama. Upama kowe iki dijawi kon nutuki aku ya gelem wong aku mbahmu. Ora gelem sebab apa? Modar kowe. Ora menang nang kene dur kowe. Arep kowe iki nggawa Kurawa segelar sepapan ning nek wis aku kaya ngene iki wis nganggo kathok treneng abang ngene iki. Tak taleni apa jenenge iki? Tampar putih ngene iki ngati-ati, hatipine tanggae tak sikat tok. Apa Emir kok cungar-cungir? Kowe ra adus pirang dina. Tonya wae. Masane aku iki sedina adus ping 4 e. Pasang ciduk. Kowe lah, kowe gong kowe karo bapak kok wis ben nengke wae. Al-Fatihah Pujuk Kiseno Nugroho. Bismillah. Menika mboten pangling Begawan Durna ingkang rawuh. Sami wilujeng Mremban. Gandhak mlekucuk selalu gembal Semorante hawala. Ya Semar. Niskala ora nemen swiji apa praptaku ning Karang Kadempel. Kula ngaturaken bekti nggih Penemban. Ya tak tampa. Pangestu ku tampanana ya Semar. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bekti kula Penemban. Nala Garing tak tampa. Pangestu ku tampanana ya Nala Garing. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bekti kula Penemban. Petro kantong bolong tak tampa. Pangestu ku tampanana ya Petro. Nggih. Penemban. Bekti kula nggih Penemban. Bagong, tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Nun inggih sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe. Terus? Bar ketekan piyai-piyai kok ketekan iki ya piyai. Iki piano iki. Piano piye? Ketoke piyai ning jeroane gentho iki. Ya udu kaya. Wah, domongi kok delok nek ora percaya. Kowe iki pendhita lho, Gong. Pendhita iki saiki akeh sing serban ketune ming putih tok, ning jeroane lecek iki pirang-pirang. Termasuk Durna kuwi. Kuwi senengane icok-icok nglincipi carang papak adu kono adu kene. Mula Mir. Ngati-ati ya, Pak. Iya. Aja gampang diblithuk karo omongane Begawan Durna. Wah, anggere ana rame-rame tlusap-tlusup kuwi provokatore kuwi. Oh iya ya Gong. Mula ngati-ati, mula tak arani pendhita ndok bosok ya kuwi. Kok ndok bosok? Ayo jabane apik ning jerone mambu. Heeh. Bagong kowe omongan apa, Bagong? Mboten omong napa-napa. Tanggep aku ora krungu ya. Aja salah tampa. Tekaku ning papan kene ora bakal gawe geger. Tekanku ning papan kene ora bakal aku duwe penjaluk apa-apa. Ning aku minangka dadi dutaning anak Prabu Duryudana supaya sowan ning Karang Kadempel, sowan bapakmu Semar. Enten apa? Kok aneh. Sinuwun Ngastina menika Nalindra-gung Binathara. Kok utusan panjenengan mung rawuh enten Pedukuhan Karang Kadempel. Niku rak jeneng aneh. Nek lumrahe nek duwe sedya mung kantun nimbali kula sowan. Wong kula menika namung derajate ngaceplik. Kula menika namung batur. Ning kula menika tansah ngestu padha dhateng pernatan hukum negari Ngastina. Ya, Semar ning kanggo jaga marang sakabehe ingkang diutus Begawan Durna sowan marang ngersaning Semar Badranaya. Matur suwun Penemban. Wigatosipun. Nah, iki ngene ya Semar.
Nalika semono aku tinimbalan dening anak Prabu Duryudana. Kaget atiku apa to wigatine dening Begawan Durna tinimbalan mongko ora dat sabene nimbali karo Begawan Durna. Tumuli anak Prabu Duryudana paring dawuh karo Begawan Durna. Bapa Penemban, mboten kanyono-nyono kula menika nyumpena bilih Semar Badranaya abdi ngamarta menika mawa cahya badanipun. Tumunten kula nampi siwisik saking ngersaning Bathara. Bilih sinten ingkang saged kelenggan Semar negarinipun mboten kitang namung sak uruping damar, sak umuring jagung. Negari menika badhe anjayeng bawana kuncara dumugi wonten pundi papan. Tumuli dawuh karo aku, mila Bapak Durna kula aturi sowan dhateng Karang Kadempel. Semar katimbalana sowan wonten negari Ngastina. Menawi Semar mboten purun, kadang Semar betah menapa? Menapa betah derajat pangkat? Menapa Semar betah bondo donya? Kula aturi grobaki negari Ngastina mboten badhe kula awel waton Semar sagah rawuh wonten ing negari Ngastina. Ngono kuwi ngendikane Anak Prabu Duryudana. Mula tekane Begawan Durna ning papan kene minangka duta pengawaning Nalendra Ngastina Semar supaya kowe tak boyong marang negara Ngastina. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk kepiye? Bakal keturutan. Uripmu ora bakal sekeng kaya ngene iki, uripmu ora bakal melarat kaya ngene iki. Nek kowe gelem tekan negara Ngastina, ora ketang ngomong telung kedheping paningal, kowe lenggah nang negara Ngastina, oh, pendopo pedukuhan sing kaya ngene iki dirubuhke. Tak bangun sing anyar. Sing kabeh sarwa ukir. Yen perlu ukirane diprodo, Mas. Lho, apa orang gleleng? Omahmu sing mburi kuwi dirubuhke. Apa memper kowe iki panakawaning Nalendra? Omah kok gendenge ora komplit. Ana gendeng, ana seng, ana plastik. Kok le mesake temen to Semar? Kowe iki abdi ning para Pandhawa lho. Kowe abdi anak-anakku Pandhawa. Lah kok uripmu isih sekeng kaya mengene, uripmu isih sarwa kekurangan. Mula wektu dina iki mujudake sawijining kalodhangan. Dene kowe bakal kaboyong marang negara Ngastina. Ayo, tak kanthi bareng sak lakuku. Jaba kae wis tak cawisake kereta kencana ing atase ming batur, ing atase ming Panakawan, kok ndak dipethuk nganggo kereta kencana. Kuwi nek ora saka tresnane anak Prabu Duryudana marang kowe ora bakal kelakon. Mula kang saka kuwi Semar, arang-arang to kowe numpak kereta kencana. Dina iki lakonana. Yen perlu mengko nek gelem tekan negara Ngastina, kereta kencana ngeterke kowe bali ning Karang Kadempel, kereta kencana ora tak suwun bali. Ben lenggah ning Karang Kadempel dadi titiane Semar. Apa orang gleleng? Sowan ning negara Ngamarta kok nitih kereta kencana. Kereta kencana sing kembari kereta kagungane Anak Prabu Puntadewa. Lho, apa ora moncer? Apa ora moncer? Kuwi nek kowe gelem. Wandene kowe ora gelem. Ah, yen ngono kowe pancen badal dawuh Anak Prabu Duryudana. Monggo pernatan negara Ngastina, sapa sing badal marang dawuh Nalendra Ngastina bakal nampa pahukuman ingkang sakmurwat kalawan keluputane. Apa kelakon kowe bakal dihukum dening Anak Prabu Duryudana merga kowe ora gelem budal marang negara Ngastina. Terus? Tata-tata lu terus. Siap. Itu iki rembugane wis mulai memanas iki. Kowe apa aku? Manut. Sing mangsuli kowe aku ya manut, aku ya wani nek Durna. Aku ya wani. Aku wae ya, Gong. Kowe apa aku? Aku wae. Engko sing bengok kae ora keturutan. Ya wis men ya ora apa-apa, wong biasane wis kowe aku wae. Oke, kowe wae ya, Tru. Apa aku wae, Tru? Wani apa kowe? Wani. Wis ora doting clebung aku tak wangsulan. Nuwun sewu Penemban. Kula niku didhawuhi sagah-sagah mawon. Ning nek sakniki kula dereng iso. Lho, sebabe ngapa kok ora iso? Mergi kula nedeng gadah damel. Lah, duwe gawe apa Semar kok ora ulem-ulem kowe? Duwe gawe apa? Apa dikira Begawan Durna ora iso nyumbang? Apa dikira Nalendra Ngastina Prabu Duryudana iku ora iso weweh karo kowe? Lah kok kowe ora ngaturi marang priyaga-priyaga negara Ngastina? Niki dudu ewuh perkara kula duwe gawe niku mboten. Ning niki ewuh kula niku kula duweni panjangka. Panjang kamu apa? Panjangka kula inggih menika mbangun desa. Lho, mbangun desa? Nggih. Lah niki lancur-lancur Pandhawa pun sami lenggah wonten mriki Ndara Wisang, Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu niku sire pancen ajeng bantu kerepotan kula. Lah nek kula niku duwe gawe kok kula tinggal lunga niku terus kula mengke disebut pengarep sing ora tanggung jawab. Kawula kula padha sengkut gumregut. Kawula kula padha banting raga meres keringet. Kok kula enak-enak lenggan sila tumpang kendangan dengkul teng negara Ngastina niku terus kula disebut menungsa sing pripun kula tak takon. Ora mboten
adil nek carane kaya ngeten iku. Mula nek saged diparingi inah. Inah. Sapa inah sing endi kuwi maksude? Inah niku wektu. Oh, wektu. Nggih. Wektu inah sawetara pirang dina, pirang sasi. Nek saged pertengahan tahun 2020. Niku kula ketoke nembe sela. Pertengahan tahun 2020. Kira-kira kuwi isih ana sing njaluk lakon bangun desa ora ya Semar? Nek ora ana cetha kowe ora ketemu karo aku. Ning nek ana, kuwi iso realisasi. Tegese kowe iso ketemu karo aku. Ning nek ora ana meneh, njuk kapan nek ketemu karo aku? Kowe aja gawe kagol-kogol ning atiku lho Semar. Kowe aja gawe mangkel ning atiku. Wang Sulama kang ngomong ngono mau, sayekti kowe mung nolak alus ngarang apa sing tegal parengake Begawan Durna. Lah nek kowe nolak alus karo keparengane Begawan Durna, apa kelakon dosa, kowe bakal nampa apa hukuman saka negara Ngastina. Cilik, kowe bakal tak bontol tanganmu, tak krincong sikilmu, gedhe kowe tak lebokke pakunjaran. Gedhe-gedhene kowe nampa hukum pidana pati Semar. Ame ngarep nesuhe kok cucul sarung to. Kathokan trening nek nggo ndupak rai kan iso trampil terus. Ayo jenenge ngono kuwi ra sopan. Maksude sing tok adep iki Begawan Durna. Durna dadak disopani apa? Cangkeme wis ra sopan kok. Dadak disopani. Ning kuwi pendhitaning ratu. Ora urusan. Lho, iki bakal apa kok ucul klambi iki? Wigatine apa kowe ucul klambi? Ngene, Mbah. Aku arep rembugan karo kowe. Rembugan perkara apa? Rembugan kata-katamu sing terakhir iki mau. Kowe muni piye mau? Balenono muni piye? Nek Semar ora gelem tak bayane negara Ngastina, Semar nglanggar pernatan hukum negara Ngastina. Semar bakal tak rangket. Tak bondo tanyak krincong sikile gedene Semar tak hukum pati ana negara Ngastina. Ha iki sing terakhir iki aku sing ra seneng. Aku sing ora pati seneng saiki aku tak takon, Karang Kadempel iki kebawa ke perintah negara ngendi? Negara Ngamarta, tegese kuwi di luar batas negara Ngastina. Wong sing urip di luar batas negara Ngastina kok entuk hukum pernatan negara Ngastina kuwi aku tak takon. Kuwi pasal pira, Dur? Hah? Iso ngomongke ra kowe? Neng kene aja main ngrembug hukum. Ha iki SH. Waduh. Ya Pak ya? Iki sarjana hukum nyepelekke. Kok gawanane sempritan hakim garis hakim. Oh. Meng bal-balan. Data sekolah hukum garang. Nek kowe ngrembug perkara hukum ning ngarepe anak-anak Semar, kewirangan kowe, Mbah. Ora sepangkean kowe. Sampeyan ngomong sampe nek dhewe niku nganggo nglirik ngiwonengen, nonton ngarep mburi. Suasanane piye? Kowe iki nang ngendi? Mburimu wis apa sing lenggah? Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Kuwi nek muni tak dawuhi, aku nyekel sempritan prik. Bres remuk sampean. Loh, iki putu-putuku. Antasena kuwi putu anake Werkudara, Garkaca anake Werkudara, Antarja anake Werkudara. Werkudara ki muridku, Abimanyu ki anake Janaka. Wisanggeni anake Janaka. Kuwi murid-muridku kabeh. Tegese iki putu-putuku kabeh. Ngene, Mbah. Nek masalah bapakne iki murid sampeyan terserah. Nek ora putu-putune ora murid sampeyan. Perlu bukti. Den, apa? Lha Antasena? Piye? Nek enten wong model ngeten iki apike duduki. Modal ora kowe. Antasena? Piye, Mbah? Kok omonganmu kaya ngono to, Nger? Aku ming manut karo pernatan Karang Kadempel. Lan aku sowan mrene iki wis masrahke awakku karo kakekne Semar. Nek kakekne Semar paring dawuh apa-apa karo aku nyendikani. Lho, kowe ora manut karo Semar? Bagong ki anake Semar. Apa sing didhawuhke Bagong aku nyendikani. Upama kowe iki didhawuhi kon nutuki aku ya gelem wong aku mbahmu. Ora gelem sebab apa? Modar kowe. Ora menang nang kene Dur kowe. Arep kowe iki nggawa Kurawa segelar sepapan ning nek wis aku kaya ngene iki wis nganggo kathok trene abang ngene iki tak taleni apa jenenge iki tampar putih ngene iki ngati-ati hati pine tanggae tak sikat tok
Nyolong kok dipeng-pengke gong ora. Aku nek jotosi wong iki ora nganggo mesakake. Lho, nek ngono kowe nemu tembung jotosi kuwi, kowe arep ngantemi karo Begawan Durna. Lho, nek sampean ora nyuwara elek, tangi lamun wong iki nang ndi-ndi nek suarane apik, mesti oke kancane, oke sedulure. Ning gandeng sampean iku nek ndi-ndi suarane elek, ya mestine oke mungsuhe. Wong ora jongjong lho. Awak gemes wis. Anggere koke ana omong ciak dhewe. Diciaki diantel. Ora model kowe. Nganggo kata-kata sing modern ben wong milenial iki ngerti. Ya Mir? Apa Mir kok cungar-cungir? Kowe ra adus pirang dina. Tonya wae. Masane aku iki sedina adus ping 4 e. Pasang ciduk. Kowe lah, kowe, Gong, kowe karo bapak kok wis ben nengke wae. Piye teruske ora? Lho. Saiki kene, nek pancen kowe dadi pepalange bakal durung ngene bakal mbayar Semar. Sirmu piye? Karepmu piye aku manut? Oke, kasar wani alus wani, Mas. Ora usah ndadakku ki ana omong. Bagong ki wonge piye-piye wani, padangane wani, petengane apa meneh. Kowe ngejawab apa kowe? Aku ngerti kok kowe omongane kendel ki mergo nggawa Kurawa, ha ta? Nek nek kowe ora nggawa Kurawa kowe nang ndi-ndi mung dingkluk. Pesen es teh ora wani ndengangak kowe. Mergo kowe jiri asline. Nek nek nggawa Kurawa wah, cangkemmu kaya mercon. Car. Ning ora ana nyatane. Boyongen Semar. Langkai dhisik. Mayate Petruk. Lho, Gong, ora apa-apa. Ora apa-apa dengkulmu kuwi ora. Mangane mayatku ora wong mayite kanca-kanca. Nah itu dengkulmu mlocot ora. Hah? Langkara batange Bagong. Wah, ora usah lole-lole. Ora urung empren gantel to. Ayo sirmu piye? Nek manyan mani karo bekan ngono. Ora ning kene papane wong neter katetean. Lho, karepmu nanti metu jaba. Ha iki. Iki aku ora seneng iki. Pendhita mulang bab sing elek. Nek wis ijab wis resmi ya metu jero. Ada metu jaba. Kuwi jenenge dosa. Sembuh ora omongan. Ayo metu jaba. Ayo, aku ya nek kowe metu jaba aku ya metu jaba. Ben padha. Ora gelem tak bumi angus karangan berkane. Iki jenenge wong ora sport. Apa Pak? Wong ora sport, kurang sithik. Kurang piye? Sportif. Nah, orang sportif. Ora seperti ngopo, Pak? Nantang wong-wonge sing siji wis metu kok kowe tenguk-tenguki apa? Aku apa? Aku wedi karo Durna. Wae apa mau duadiku wis tak pasah ndase kok. Wong kok uteke kaya ngono iki lho, akal-akale piye ngono lho. Kowe nek seneng nek aku dicundha manik modar. Durna iki ampuh truk, kok nantang. Aku men ketok gleleng nang ngarepe wong semene akeh iki Bagonge men ketok nyeri ngono lho. Ora apa-apa Petruk. Kongkon ning Ngamarta Petruk. Sekali-sekali aku iki dadi rol. Waduh. Ha terus nek wis kaya ngono kae piye? Iki dong apa iki? Iki lho. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja iki nek kon perang luwe apik mbangane aku, Pak. Lah terus kowe? Aku MC-ne. Sing ngurutke tata cara sing temandang iki. Wo lah edan cah Bambung malah goleke gawean karo bendarane. Wong ki nek bentuke kaya genthong ngene iki wis. Nek omong waton jeplak. Kowe ngerti to Kakang jaman nom-nomane awake dhewe senengane nyetel uyon-uyon salone lebokke genthong? Heeh. Ha ya iki kaya ngene iki serone ra jamak ning gemrunggung ning ora ana nyatane. Ora tajes-tajes ning sirah lho ngene. Aku wong tuwa ya digeplaki sampe nake dhewe. Arep ngopo? Arep ngopo? Arep tantang kaya Durna apa piye? Ora apa-apa kok aku ya mung ngomong iki kok.
Rawani. Akhire ndoro wis anggeni luwih enom rawani gong. Wah iki ampuh iki. Iki nek muni Bagong wani karo aku lempoh kowe aku yo gluduk ngono piye. Seneng kowe dadak urunan tukoke kursi roda ayo. Oh iya ya. Iki siji iki loro iki ampuh iki. Karo bapak. Sajake kok maido. Ndalu tak sepatani apa piye? Sepatanmu ki nek mandi nang aku. Wis wingi-wingi aku rekoso uripe, Pak. Kowe nyepatani aku ping pira? Bagong ngrekoso. Ah wis ngrekoso ket biyen. Dadak tok sepatani. Bagong lempo. Pancen aku ora iso mlaku rong dina mergo asam urat. Ora mergo kowe nyepatani. Pancen menur siji ki nek karo aku pancen wani tenan. Gus Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Sadurunge sampeyan tindak teng negara Ngamarta, Ndarawati lan Mandura, mbok kula njaluk Karang Kadempel ditentremke. Ya, njaluk pangestu ya, Kek. Njaluk pangestu Siwa Semar. Njaluk pangestu Siwa Semar. Kurawa tak undurke ni Abimanyu rasa melu-melu. Sing rusa-rusa wae sing kemandang. Ya, ngati-ati Kakang Antasena. Ya, mboten sah. Sampeyan ngaso kemawon. Sampeyan niku arep nuwun sewu tinemu taruna ning kula pircaya. Wong tuwa kaya kula niku kebak pengalaman. Ning nek bab ngelmu kalah karo sing enom. Mula pengalamane kula ngelmune sampeyan. Mengki rak ketemu dalan metu kagem ngrampungi perkawis menika. Kakek Semari yo. Monggo den kula kanthi manjing salebeting Bali Wisma Ndara Abimanyu. Iya Siwa Semar. Aku mung kari manut. Nolo Gareng Petruk Bagong dalem Pak. Dalem Pak. Wonten dawuh Pak. Kena dadi peperangan. Ning aku ora kepengin kawula Karang Kadempel kesempyoking ngaradan. Aja nganti ning kesempyoking peperangan. Oh nggih, siap ngestaken dawuh. Nggih Pak ngestaken dawuh. Nggih Pak ngestaken dawuh. Pengrawit Karang Kadempel wis samapta. Sampun Pak. Kemarang Bapak badhe kondur mlebet wonten ing Bali Wisma kairing gendhing menapa? Manut karo Bagong. Niki pun do latihan, Pak. Latihane apa coba? Nika lak ketawang napa jenenge? Sing piye, Gong? Kowe iki ora ngawur. Ditumpake kereta Jawa. Ora kepruk watu ndasmu. Wong tuwa kok iringane tumpake kereta Jawa ora. Kowe kok karo aku kok gege mangsa to kowe. Mbok menawa pancen wis diajangi jembar karo anak-anake Semar. Ketitik iki malang kadhaone ngarep aku, ora pangling ki Bagong. Heeh, Patih Sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Sampeyan tekan iki ajeng napa? Nggawa para Sata Kurawa. Nampa dawuh pengendikaning Kakang Prembandurna kinen besmi Karang Kadempel. Nah, berarti sampean tekan riki ora arep tumindak apik. Ning sumedya tumindak elok. Ala kok olok. Ala ha ta? Iya, pancen mangkono. Wis kowe rasa dadak kokean gunem sing tanpa gunane. Saiki ngene, niatmu piye? Iki aku isih membuka dialog menuju perdamaian. Nek kowe ora iso dijak berdamai kanthi apik-apik, ayo wis nuwun sewu, paripaksa aku nuruti sing dadi karepe Patih Sengkuni. Sing bibiti perkara kowe. Lah kok dadi kowe saiki iso muni dijak rembukan sing apik-apik. Mergo aku kilaf. Menungsa iki kedunungan ina lali salah apes lan mati. Emosi aku. Durna muni kaya ngono mau aku emosi. Wekasan aku ora iso meper mubal babaling kanepson nganti aku kurang ajar nantang karo Begawan Durna. Saiki aku sadar bahwa apa sing tak tindakake iki memicu kerusuhan. Mula ayo saiki rembukan sing apik-apik. Bapakku tak tarine piye carane supaya gelem nang Ngastina ora ketamung sedhela. Nek wis rampung pakaryane bapak. Nek kowe gelem, nek kowe ora gelem meksa kepengin gunakake kekerasan ya nuwun sewu. Ki Chris John iki mung suwe. Chris John iki sapa, Gong? Pemain bal-balan. Us. Ngendelke Antasena apa dikira Kurawa wedi? Ah ya monggo nek arep mlebu ICU. Aku wis ngelekke lho. Nek sampeyan nekat nuwun sewu, niki pancen wong peng-pengan tenan.
Niki Kurawa ajeng nekat, Ndara. Nek Kurawa nekat, kowe rasa melu-melu go jotosane kabeh Pakdi-pakdiku. Modar ora kowe. Aja mung Pakdimu, mbahmu Jatasana. Lho, mbahku sapa? Iki arep dhewe iki. Kok malah aku ditawak-tawakke dijotosi. Sertayu wonten dawuh. Wis ora kena dipringgake becik. Wajib ditegeli para Panakawan yen pancen Semar ora gelem tekan negara Ngastina. Lho iki ngestaken dawuh. Paman kula atur seminggah. Bagong ora gelem menake wong tuamu aja kelakon dosa. Karang kademel tak bumi angus. Silakan, nek nuwun sewu lho, nek kewalik kula ora tanggung jawab. Sampeyan ora iso gawe lara para wong-wong karang kadempel ning sampeyan sing morak-marik barisane aja diundang Bagong. Gene marganing patimu ketiban tangane Ndara Antasena sampya mati dening aku. Pun sekecake nggih. Wong edan ora. Nantangi kok njur minggat. Ayo Pakdi nek arep kepengin kewirangan mungsuh Antasena gene marganing patimu kowe Antasena. Cocok tumbak jebol dadamu Antasena.
Kok kabake gong tak tusuk. Mangkel aku. Sampeyan candak sirahe? Terus diwalik set. Si Surtayu wis Antasena. Bluk. Kena dada. Tembus apa lagi dekoke? Tumbal tak usung nak nyem. Wah, asik. Bareng wonten tumbal tak dudut samploke sirahe. Surtayu men iso salto kaya sampean wae lho. Malah kula melu mencelat e. Jenenge kowe urung kukuh bakuh. Durung sentosa awakmu. Jan gleleng tenan. Seneng aku. Gemes ya aku karo sampean. Wonge unclak-uncluk kaya wong petuk dasmu. Nek temandang ampun ra jama-jama. Rampungi, rampungane asip mangkat jalan. Gatotkaca dasar Branyata Siwa Kartowarma. Ayo, endi Semar? Kukupen Jiwanaya Antaka. Bedan dadari Gatotkaca. Wah, sumbar kowe. Mati kowe. Wah, sadyadamu mudyar dene aku. Kono. Ndek idola dhewe-dhewe. Bagong idola Ndara Antasena aku nek ora gemes aku. Wah, Ndara Kangres kemuni. Trampile ra jamak-jamak. Kartomarma iso bablas. Ya ngono lho Gareng. Nggih. Rampungi Ndara. Yo. Swatama anak pendhita kami. Idak sikile. Set. Waduh mati aku. Candak sirahe sok wok banting. Halo. Seneng iya. Waduh Swatama ngantem. Yes. Ora ana apa-apa. Set. Cuk. Yes. Titenono. Aku nek tegel tak uyuhi kowe. Nek gandeng sampean ku Bendara. Ngopo Petru? Wah, pamer ora. Sampeyan niku jane upama aji-aji sing iso ambles bumi niku mang paringi kula iso ora? Iso wae. Ngamet ambegan. Wis. Iki ora guyon lho, ora. Nek guyon wegah ora tenanan. Niki wektune ming sak jam. Ming sak jam kula iso ambles bumi, ming sak jam. Luwih saka kuwi mati nek ora metu. Ayo jelas kok ya. Sak jam ki suwe. Padake ora. Wis jajaran cobanen. Carane nyoba? Ngamet ambegan. Ambles bumi.
Piye Petruk? Wah, seneng matur nuwun. Sajam niki, sajam. Wis, nek tak pamerke gareng tuman wae sae. Kowe ngerti perang Ndara Garukaca? Wah, ora ana tunggale le. Ora ana tunggale. Wis ngambah Dirgantara. Kurawa pirang-pirang modar kabeh. Ya kok seneng Ndara Antarja. Lho, dasarmu apa? Seneng karo Ndara Antarja iki diciprati kekuatane. Masa? Heeh. Contone? Wah. Bela celeng ki. Tar, truk. Asem iki. Munggah sik. Ngene iki. Dadi ana bejane dhewe-dhewe. Mangkane ta. Arep endi sae? Ndara, ngopo? Sakit manahku lho Ndara. Mergane Petruk niku ngalem Ndara Antarja ingkang neraka. Heeh. Petruk niku diciprati kekuatane Ndara Antarja. Kekuatan apa? Iso ambles bumi. Ndara, kula nyuwun terbang Ndara. Ono nang omah telu. Ora terbang solawatan. Terbang munggah lho Ndara. Nyuwun Ndara. Yo, niat tenan. Niat ora singunen. Mboten. Merem. Ngambet-ambegan. Sampun apa Ndara? Wis. Carane sikil digedruke lemah ping 3. Karo batine nyuwun mabur. Modar kowe, Truk. Ah, gleleng aku. Ah, madake. Petruk kantong bolong. Petruk kantong bolong. Iki Nalindra Pringgondani, Raden Gatotkaca Petruk. Tekle aleman ora. Petruk kantong bolong. Truk ora kurang ajar, Truk. Truk ora kurang ajar. Aku ora cawetan, Truk ora. Kaya bel. Jijik reng. Aku iso jijik senengane. Kowe iso ambles bumi aku iso mabur kok. Ayo Bagong dimingi-mingi, Bagong dimimi. Yo. Gong, tak mencolot ya, Le. Mencolot to. Udus. Terus nek mati iki mbok pamit. Truk. Ngapa? Edane kowe entuk ilmu orang-orang sing endi? Ilmu orang-orang apa? Aku iso maslep. Iki lek ku nyuwun Ndara Antarja ya. Aku iki lak do mumpung perang iki Ndara-ndara iki ngetokke aji-aji iki dadi suwuni ra apa-apa. Timblis amblek diadamu. Weh, do pamer ta iki critane. Oke. Kowe diparingi sapa? Ndara Antarja. Gareng kok iso mabur? Ah kenae Ndara Garukaca. Ya aku nek ora njaluk sik kocluk kae. Bagong nek krungu wonge ra iso diantil. Celok, Ndara, apa? Niki do pamerane. Pameran apa? Wis buka apa? Mungkin rasa ngelucu. Antarane sampean lucu aku kalah pamor. Petruk njaluk pusakane Ndara Antarja diparingi aji-aji iso ambles bumi, gareng iso mabur. Aku kowe apa iso apa? Kula kudu iso duwe sing luwih saka nika-nika. Bala aku kira aku ambles bumi ya iso, nek wis ana Petruk. Aku mabur iki nek manteng ciptaku ya iso. Nek wis ana gareng.
aku iso ning segara kaya ning daratan, tegese ning banyu ning ora kelelep. Meng pamer kok dadak golek segara. Terus kula nek mamerke Petrara gareng nggawe ember. Oh, telek. Iya iki. Lah isaku ngono kuwi kok. Wah, wis payah iki. Yen aku iso carane. Carane apa? Awakmu tak olesi banyu sungut kuwi, ora iso mati. Masa? Iya tenan. Diolesi napa? Banyu sungut. Wis terserah lah pokoke aku gleleng. Yo. Engko kowe iso pamer ning ngarepe Gareng karo Petruk, nggawa keris wetengmu tok suduk dhewe, kowe ora apa-apa. Siap. Debus. Heeh. Debus. Iya. Debus ki ngapusi. Ha iya. Wis awak. Kene rasa. Kene ki ting clekune. Dadak goleki nggon-nggonane. Ya sing penting rata, engko nek tok nggo pamer ndak ngalaku isin. Wis rata kabeh. Kono nggo apa ta apa. Iki Kurawa ora rasa ndagel Kurawa. Paling ming citraksi wis ora lucu ket biyen metu terus. Tro? Wis ambles bumi iso. Digraji ndase wani ta? Hubungane apa? Aku takon kok. Wangsulana. Ya tak wangsuli. Kowe iso ambles bumi to? Iso. Gleleng graji ndase wani ta? Atene sigar, berarti ro ngampuh. Gareng kon medhun. Reng. Oh ya keduren kok ya, Truk. Iki aku temangsang iki lho. Tak ajar ora. Reng, apa? Kowe iso mabur? Isa. Graji ndase wani ta? Ayo ora wani kok. Oh, lihat. Kebunku penuh dengan bunga. Tonton iki. Gong ora sembrono gong. Ikhlasno, Truk. Tonton, nyonya, ndak dikira aku apus-apus kowe. Aku ora tegel e, Gareng. Ngene, ngomong graji ndase Bagong kok ora tegel. Grajine dasare ora tau nyaur utang. Tagih ming semaya. Aku kok ora weling apa to? Aku sing utang ora kesusu kok. Kowe sing nagih bingungi. Mbok santai. Lah iki pitoke malah kewalik cah iki. Nih, nyo. Iki nggo ngadepi Kurawa. Ya. Sing tegel lho, Reng. Oke. Nek modar aku ora tanggung jawab lho. Modar tak sanggane. Wis mane tok tugatake wong modar lho. Aku tenan ra kesaur. Ayo ku resikone. Mati dereng aku kowe. Nganggure tak grek cur ngono, kowe mlayu golek obat pirang ya, Truk? Yo. Kok saya entuk itu obat ijo ora masalah. Yo. Brodol rambute wae ora. Edian. Anu golek keris. Oke. Anane drei. Terserah. Tusuk kene wetengku. Mati drei. Edan. Mentol e, Truk. Medan. Piye? Coba nyunyukno wetenge Petruk. Weh. Ngawur ora. Nggo nyoba landhep apa ora kok. Golek bendho. Oke. Ya, nek nganti lecet aku isin. Iki entuk-entukane njagoi Ndara Antasena. Kurang seru, Reng. Piye, moncrat apa? Ora e. Aja mbok kon sikil. Engko gek sing ampuh meng ngendas tok. Ora meng nggon aku ki ampuh sak gagange ora meng ngendas tok. Edian ora apa-apa. Ya nggon nempuknya. Edian ora apa-apa. Piye? Saiki wis nek ngono wis sip kabeh. Ayo, do nyerang Kurawa. Yo. Kathok Kunti.
kok katoke diceneng. Ora nglereng. Dene mereke ming JT men. Kene to Kang ora. Aku ndekem lho. Ya, lobok ketoke nang iki. 36 iki. Gek kowe ketoke ming 3. Ha ben tak taleni kok. Sing nganggo nganti kaya sarung. Lempit rana lempit rene. Penyakit ora. Gah aku nek mabur nek jejer Bagong ora tentrem. Ambles lho. Ya. Gong. Rambutku. Ayo kamu ora pedes ora? Pedes. Culke. Ayo, asengkune Dursasana Durmagati Citraksi arep gegerke karang kadempel sampya dening aku. Harap menyerah. Patih Sengkuni harap menyerah. Tangan di atas kepala. Pasukan udara sudah siap. Pasukan bumi sudah siap. Pasukan darat sudah siap. Kalau Anda melawan, 1 tembakan peringatan. Kalau Anda tidak melawan, ditembak kepalanya. Hati aku. Mati tenan aku. Iki nek ora nglimpe mlayu. Konangan Satpol PP nyilakani. Mati tenan aku. Ayo Gong, kapake Gong. Plotroke. Aja. Kowe iki senengane anggere umi lara wong. Ancamane ming siji diplotroke. Seneng aku. Mangkel aku. Apa aku Bagong? Kowe arep metu ngendi wae? Kowe metu bumi Petrus saiki sambles bumi. Kowe arep metu dhuwur gareng iso mabur. Helikopter 2. Harap segera menuju ke tempat pertunjukan helikopter. Modal ora kowe. Wis tak kanu nganggo brek-brekan ngene iki. Wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kican 2. Aduh, aku njaluk ngapura Bagong. Kowe tak ngapura ning Kurawa Jabali. Hah? Iya. Anggere ana sing kemliwer nang kene, cucuk indasmu. Ya, Tru? Komandan Angkatan Darat. Linmas. Wah. Komandan kok Linmas ki apa? Linmas ya apa to? Kowe iki nek ora ngerti rasa sok omong to, goblok ning gaya. Oh kowe penting aku kowe. Ngayal padahal. Wah, jan tobat aku. Komandan kok Linmas. Ya komandan iki golek sing dhuwur, misale apa Maijen, apa Letjen. Lan sak piturute kok Linmas. Ayo mulai kowe. Mulai ora? Helikopter 2. Iya. Ada kang ngeri krungu tembung helikopter kok tratapan.
Iki nek ora bali ngrekada wis tak mulih Kurawa tak jake bali kabeh. Gleleng Malang Kerik. Oh iya lali. Aku ki sing menehi kadigdayan karo kowe kok Malang Kerik. Nang ngapunten arang kesupen. Weh. Pripun Den? Wis sak jam luwe. Wah, cilaka iki. Aku ora wis sak jam kok ora medun. Ati glindingke. Cilaka iki. Nek ngoten kula ya wis boten iso, Den. Ya wis kliwat sak jam ya wis ora iso terus tenak pusakaku ming sak jam. Oh iya. Jajal gong ndase digraji. Ndasmu. Nek mlethek. Oh iki jaminane ming sak jam. Ming sak jam, Ndek kowe 7 dina. Modar kowe. Wah, gleleng aku arep dasarke nang pasar aku arep pamer kasudebian arep nggawa linggis arep nggawa keris wak tusuki awakku. Ngeling-eling lho nek nganti liwat saka 7 dina nek nganti ketusuk tenan aja sambat mati tenan kowe. Aja. Wis rasa wis, Tru? Wis rasa. Wis tuku dodol obat oles kok biasane wae. Dadak Malik buka sulapan barang aneh-aneh ora. Heeh ya. Bapakmu nendi, Gong? Kula celuke nggih. Iya, kula celuk kon rene. Aku dawuhmu nyendikani. Kayak saiki paringa dawuh sapa sing tok dawuh supaya mboyong pusaka sing mbok butuhake. Wau rak pun dibadum rata. Ndara Gatotkaca teng Ngamarta sampeyan teng Ndarawati, Ndara Antarja teng Mandura. Wis tenan ngono nggih. Ya jadi pancen kaya monggo aku njaluk pamit. Siwa Semar dina iki budal marang negara Ngamarta. Wah aku njaluk pamit budal marang negara Mandura. Aku nyuwun pamit tak nganti adik kula nang Wisanggeni budal ning Ndarawati ya kek. Ngatos-atos ning ampun dadosaken pasulayan lho. Nek ora pareng ya wis ora apa-apa. Ning wadene sampeyan wantun nggih monggo. Ning kula nuwun namun ngantos ninggal tata krami. Ya ngono Kang melinge kene Semar ya wong ngesoke dawuh. Ya Kang mangkat ayo diwastak dherekake ya. Kang Semar, kula janjane piye to niyate? Lah kok anak-anak Pandhawa mbok utus supaya nyuwun pusaka 3. Pusaka ke pusakaning Koko Prabu Mandura lan pusakaning Kyai Prabu Darmakusuma. Ya piye Semar jane keterangane piye Semar? Wah, Dipol. Karepmu piye? Astunipun niki mung dienggo syarat. Lah iya. Syarate syarat apa? Mergi kula menika nampi sasmitaning dewa. Jawata badhe matedhakaken kanugrahan ingkang winastan Wahyu Pamongagung. Wahyu Pamongagung nggih. Lah syarate kudu nglumpukke pusaka 3 niki. Pusaka 3 niki wis mlumpuk teng Karang Kadempel. Muga-muga niki syarat wis sah. Teges wahyu bakal mandhap. Lho, lah banjur sapa sing arep nampa wahyu? Kula piyambak dereng ngertos, Ndara. Kinemulan mendung sak nginggiling padukuhan Karang Kadempel. Angen danu kaya bakal jawah dres jroning Karang Kadempel parandening mangke ana kilat sak gebiaran ingkang nganyigar punang mendung tengah biak nyareng itu muruning wahyu kalih werni Sang Pamongagung manjing anggane Kluwar Semar tuwi nata Ndarawati.